ngomong, saya gak gelem medun. Lagi nek ora biasa. Padahal kan cara wak. Halo, sing Mbah Yun, semut. Nek Mbah Yun teh ketek kok e. Mbah Yun ketek ning kali. Dirubung semut kok ini. Ngati, lagi lah bayi saja pun itu kan dirubung semut londo, semut londone. Dal kabeh. Bisa yo. Sudah Mbah Yun. Ketet jabutnya gak oleh dukul aku ngusir. Udah naik suketnya gundul lemai. Eh mana Mas Arvin ya? Ayo. Mak syukur ya gak boleh toh. Kotor kok. Lunyu mana ekor iye. Di pinggir ratan pemirsa. Lu kalau iwak itu kita santai-santai. Halo. Ya pemirsa ya. Oke pemirsa. Saya ikannya lihat toh. Saya pemirsa iwak ya Allah, cilik-cilik ngene. Ngene. Lha apa tekan ngisoran ki? Damira ro. Gak ro. Iwak gedene sak jentikan ta. Oke, dihitung Pak, ini Pak, berapa ikannya? Ini kayaknya segede tapi ya? Enak, emang waspatu. Oh, enak, iwak aku yang gede. Iwak apa? Ini gelombangnya mama gede-gede, gue nih awang tadi. Hei, gue mau apa lagi iwak yang enak kok tekong ngisor gitu? Iwak ini kayaknya, lah iwak enak kene iki enak jomblangan ya. Ya ke delok mbahku iki. Mbahku ya malah kecek bareng wong ngira satu loh. Hah? Mbak nang kon ngon ya. Ngulan-ulan teko mae sih. Sembong. Di sembong. Jomben malah penak golek iwak e. Padahal banyune gak sepiro lho, sangane kecek tok. Ngene iki nek aku bisa nek udan dhuwur terus banyune waki. Wah, kae sah kecek. Kae Mas Arwin ke sana. Panas-panas iki dinggo dede kok enak. Biar sehat keluar keringat. Ya pan. Ayo sana nderek Mbak Piraga. Kalau banyune disembong, banyune banyak. Ayo. Gak boleh nyemplung, gatel. Mbak pemirsa nyelot ngulon-ngulon sese teko bendungane kok iki. Kodok ndak kodok. Kodok mana kodok? Loh iya ada kodok ya. Eh, Fano lihat di situ aja. Pemasak kilo gak nek bakul sayur. Mbak kita ini dodol gak, Mbak? Dodol. Dodol. Jengi jek duwe jamur pemirsa tak kayak kulkas. Engko dioseng ae. Biasanya hari Minggu untuk berkreasi masak-memasak. Buat kalian lagi masak apa hari Minggu ini? Ini gak risih apa piye lek? Gak gatelen teko mah. Ini adus bluron ngono lho ning sumur. Ayo. Bluron. Ngebyur. Sebok yo. Bluron gunung. Ini depan rumahku jalan raya utama pemirsa. Ini jurusan Ngeraho, Tinggang Taji. Dan lurus terus sih jurusannya ke Bojonegoro Ndander Jutule. Dalam Pano dicari Mbak Zara itu loh. Nah kayak pemirsa ini CS ya anakku ini. CS sejati. Yo, halo pemirsa. Halo, apa sih?
Oh, di rumah sih tak ambil. Tak jiku saringan. Saringan kancane nyekeli saringan go nyeser iwak. Dek bingung. Dikak endi yo? Ya iki pemirsa. Iki dolanane wakai pemirsa. Iki kadang nek golek-golek iki yo bingung. Gak dikelompokno nek butuh lagi kancane nyekel bingung. Iki iwak pemirsa. Wak gurami albino lho. Gudi. Yen iki tukune cek cilik pemirsa iki. Saiki wis gudi. Yen tukune cuma semini lho. 30.000. Lah winginane apa itu mbas neh iki nggo golo iki. Nek sak mene regane 1 juta pemirsa. Gak sedo tuku terusan. Murah mbiyen mbiyen jamane cek 30.000. Gudi tenan. Iki gurame albino, lah winginane apa dibelah gak mentol apa pemirsa. Soale ngon-ngonane. Wis diingoni suwi cuma apa dibelah ya gak kolu. Deni ae wiwi virae wedi kodoki. Diplituki pemirsa jere entuk iwak wakai teng sok di anui Deni kodok. Ayo Vano. Mencolot kodok iku. Ayo sini Vano. Apa Van? Kodok. Arka doi enak kodok piye? Aka, aka ada kodok aka. Lah iki cek ese sing kedua. Ndi? Ndi ka kodoke ka? Hei, ndi kodoke ka? Kodoke ning ndi? Tahu. Kowe lagi tangi turu ka? Kalau kita ngitu ruka aren itu kah? Kena omongan lu coba Yunsa. Hanya ini. Di jajal hitung ikannya berapa? Satu, lima, lima, iu. Empat, lima, telu. Pak, telu, telu, hati-hati ya. Aja gelem kah, aja gelem diorat-orat mbakmu kok. Gak mah. Ha, kepleset lah he. Jatuh-jatuh makane kepleset lah. Kepleset di bareng karo wong. Kita ayo kita ndelok iwak. Iki sengane mancing kok. Mancing ndi, Pak? Waduh. Ayo, waduh di. Ndok piro ding? Kata itu. Ding ora mancing. Lah dingin kok pancing anak tapi. Lah kali kayak itu. Lagi adekku pemirsa. Biyen iki cek cuwilik ngene lho saiki gedene semini. Cilikane mbek aku. Saiki senengane lagi hobi mancing. Ora pantek ketok itu bisa kok. Lah iwake disimpen ning blumbangan Bang. Dadi lah rupane. Tapi. Mari. Lah wake banyune wis ah. Gak ketok iki. Ini tiba ingin iki jadi ben gondelik jadi ki apa mas kumambang gitu. Ya, biasanya kalau nak biasanya golek iwak itu kayak engkau nomor satu kayak blumbangan dek engkau kayak blumbang ya rakyat tak bek sukete mas kumambang iwak itu gede-gede nih kan nanti nanti waduk di agak sih mancing agak ini ramai kini guritan pemirsa dulu oh neng dada wis warak bar sarapan masih. Ora ketok bisa. Pucet wis sudah. Asine saiki ae banyune ngono kuwi. Ben anu. Tapi mbok kayak kono ndak cepet gede, Bang. Gede ra usah gede banyune ben cepet gede. Ya yo ngendut nyeren. Eh cepet gede nih. Karena apa? Kayak golek iwak jadi. Lah iki penerusmu, Ong. Biar senengannya kecek nih kali ini kayak. Yo pemirsa, kita waktunya belanja dulu. Nah, aku udah bayar arisan nih, Pak ya. Lali pemirsa, bayar arisan. Ini lah Van, sendal bunda satunya. Sendal kok gak karuan parah.
Yuk kita belanja masak apa enak Yuk belanja apa iki? Masak apa bu? Siapa jamur iba? Yuk iki penjual sayur ya pemirsa laris manis. Enggak dicelok nang YouTube. Hai. Oke, video, Mbak. Email ya, ya. Apa? Apa? Ya, iki pemirsa sih dilarisi, dilarisi. Iya diketik. Iso aku. Aku ora jujur. Nah. Iki rame. Mbak enak lontong sambel, Mbak? Sarap ini lontong sambel bisa. Sarap. Kira Bapak ora iso aku enak ya. Apa lu pilihan malah dipatoki? Apa ngorong gendul kira nggih? Menyang pisanan ora ejek. Ya iki ana duwe di lombok dhewe nang. Ini nama-nama sapa Mbak Tina? Ini karek rambane ngguri ya, Mbak. Ngono kuwi maksudnya. Sarapane lontong sambel. Bayem kangkung. Iki jajane apa, Mbak? Balis bawa nem, Cak. Gorengane tak pursa. Aku mang lho. Jawa, Mbak. Kene ya nan gorengane. Oke, iki apa, Mbak? Ya Allah, iki ya. Masa apa lah pemirsa? S pake nongko. Nongko niki kesenian kae. Yo. Mati, beli nasi jagung dulu, Mbak. Sego jagung endi, Mbak? Sego jagung ene iki. Iki ana sene godhong. Nasi jagungnya neng plastik pemirsa, godongnya habis. Karena bapak, ini gelang mas, ini gelang karet. Sopo nih bu, ini bapak, halupan. Oke pemirsa masak apa? Senek jamur, tambahi cambah, nek sop, jengkol. Enak jengkol asine di semur jengkol enak pemirsa. Jengkol. Siapa Mbak? Betiti. Kesukaan ini betiti. Betiti saka lerine jagung, saka jagung. Apa nih? Kerupuk ini, Mbak. Sing gede pisan, dong, bisa. Masa ini lo mau lo kata susui, kalau kelas yang kurang di susu. Ini sing saira, Mbak. Ini saira. Sairah aja. Wis, Mbak. Wae. Wis iki sampean. Limon 1/2. Telu, limon 6. Pano jare jajan, Kak? Ya Allah, kayak malah turun ning kono ning kursi. Yo. Titi pemirsa biasanya enak eneng Jawa tok iki. Ke Titi. Omongan dhewe. Ayo om bentu. Ini kok remuk sekali. Lah jare senengane sing remuk-remuk. Yo
Ya jangan remuk nemen no. Dipangan yuk. Remuk dewe. Iki pira, Pak? Sama atus. Oke. Lagi mau bisa wis untuk belanjani. Sekian dulu pemirsa ya video kali ini. Semoga selalu diberi kesehatan, selalu diberi rezeki yang lancar berkah barokah. Saya doakan selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepat kumbula sekali pemirsa. Gak apa-apa ya, ngenin dah. Penting happy.